Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken Nami kula Wowo Astuti Handayani, absen 3 gangsal. Nami kula Fawas Miro saka absen 13. Nami kula Jenika Zulhasa Putri saka absen 16. nami kula Ahmad Syaifuddin Ghazi, absen sekawan. Apa sih tembang macapat iku? Tembang macapat yaiku puisi tradisional Jawa kang kaiket aturan tertentu lan dinyanyike kanthi irama tertentu. Fungsine tembang macapat biasane dienggo pitutur luhur, piwulang urip, lan sarana pendidikan. Asale tembang macapat niku saka kebudayaan Jawa, muncule ing jaman Majapahit. Tembung macapat yaiku ana 11, ana Mas Kumambang, Mijil, Sino, Kinanti, Asmarandana, Gambuh, Dandang Kula, Durma, Pangkur, Megatruk, lan Pocuk. Pangertene tembang Mas Kumambang yaiku salah siji jenis tembang macapat kang nggambarake tahap awal uriping manungsa. Saugerane tembang Mas Kumambang, guru gatarane enten sekawan, guru lagu lan guru wilangane 12I, 6A, 8I lan 8A. Tembang Mas Kumambang nggambarake kahanan sedih, susah lan ngenes. Watak iki selaras karo filosofine sing nggambarake manungsa nalika isih ana ing jero kandutan, sing isih ringkih lan gumantung marang wong tuwa. Nah, contohnya tembang Mas Kumambang niku koyok ngenten. Sekar mocopat Mas Kumambang laras pelok patot 6. Nadyan silih bapa biyong kaki nini satu lor nyang sana kalamun muruk tan becik Nora pantes yen den nuta. Semanten penjelasan Saka kita tentang tembung macapat Mas Kumambang. Matur nuwun lan pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.